Mutu jenenge wong. Buat lowo sapa? Awakmu tak ndelok terus digareng gak? Terus digarengi glowo aku roh. Kuwi itu lagune gending kemang. Bawa ki ngono lho. Jadi lu digareng anu kuwi. Duh, mayo kadang-kadang ya ngono kuwi. Kuwi bakal ngangkal lek diomong iku. Ora masuk dalam sapa-sapa pangkat. Bangga ngono. Tak kira lek glowo. Duh, mayo ngangkal lek diomong iki. Apa, Mas? Mari metawan tengah aku malah ra tedong. Jam begini apa? Ya. Ya penarak monggo. Iki Kane ngopi, Mbak. awakmu bawa ngerti gak? Bawa. Ya. Ora ngerti ngono. Boe apa maksudnya? Jeneng apa-apa ngono lho. Lah ngene-ngene ku yo jeneng wong. Jeneng to lek bawa. Lah iya. Dene